Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Dumateng para sesepuh saha pinusepuh ingkang agung mastuti dumateng pepoyan ingkang utami ingkang tanpa pinudi, para alim, para ulama, dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Marsahid, Bapak Kiai Jamali, Bapak Kiai Maksudin, Bapak Kiai Darmungi saha Kiai sanesipun ingkang boten kula setat asumanipun ingkang tansah kula dherekaken, Bapak Kepala Desa Gintureja, sumrambah dumateng para andhanipun ingkang tansah pitataati, wabil khusus dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Bahadur ingkang kita ajeng-ajeng barokah ngilmunipun, keluarga besar SD Negeri Gintureja 02, wonten ngarsanipun Ibu Eni Aryati selaku Kepala Sekolah, dalam Bapak Ibu Guru, pengurus komite, segenap wali murid, putra putri, siswa siswi saking kelas tunggal dumugi kelas 6 ingkang tansah kula tresnani ugi ingkang tansah kula banggaken. Alhamdulillah wa syukrillah, puji syukur kula aturaken dumateng ngarsanipun Gusti dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun dawaken sih kanugrahan dumateng panjenengan dalasan kula katitik wonten menika majelis kita serangan saged kempal manunggal wonten menika majelis dalam acara peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten ing Mushola Darul Falah SD Negeri Gintureja 02. Rahmat salam mugi konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng ridho lan sabangatipun benjang ing yaumil qiyamah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat samudayanipun ingkang dipun rahmati dening Allah, kula minangka panitia penyelenggara sekaligus mewakili Ibu Kepala Sekolah ingkang wekdal sapunika boten saged ngrawuhi ngromati panjenengan sami wonten acara maulid punika awit piyambakipun kala wingi dalam perjalanan takziah kondur saking Jawa Barat dumugi Sidoarjo mengalami kecelakaan dawa saking sepeda motor. Kalau enjang telepon kula boten saged rawuh awit samparanipun bengkak kecetit. Pramila piyambakipun titip kalian kula, titip salam taklim dumateng panjenengan sedaya kanthi kula ikraraken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi panjenengan sami tansah pinarengan sih kanugrahan saking Gusti Allah suga dipun tepihaken ing rubeda lan mugi panjenengan Ibu Kepala Sekolah enggal dipun paringi saras lan saged nglampahi pedamelan kados dinten-dinten ingkang kapungkur. Hadirin hadirat samudayanipun ingkang minulya, alhamdulillah wonten tahun ajaran 2022-2023 wonten ing SD Negeri Gintureja 02 punika telah berdiri Mushola Darul Falah. Alhamdulillah nggih Bapak nggih. Berdirinya Mushola Darul Falah punika atas dasar kerjasama panitia pembangunan mushola yang diantaranya kepala sekolah, rekan-rekan guru, komite, segenap wali murid, masyarakat dan para donatur, para dermawan. Sinaoso dereng rampung punika mudah-mudahan kedepannya segera terselesaikan. Dan kami segenap keluarga besar SD Negeri Gintureja 02 mengucapkan terima kasih
kepada para donatur, semoga amal jariah panjenengan selalu tercatat mengalir sampai surga nanti. Allahumma. Dan harapan kami selaku yang ditugaskan di sini di SD Negeri Gunung Harja 02 dengan berdirinya Mushola Darul Falah ini kedepannya nanti bisa bermanfaat bagi putra putri siswa didik dan warga masyarakat sekitar, dan nanti kedepannya bisa mencetak generasi penerus yang takwa, cerdas, terampil, dan berakhlakul karimah. Itu harapan dari kita semua yang di sini. Kemudian ingkang salajengipun dari panitia penyelenggara, karena pembangunan Mushola Darul Falah ini belum selesai, selalu menyampaikan open donatur. Barangkali nanti masih ada rekan atau sahabat dimanapun yang terketuk hatinya untuk menyalurkan amal jariahnya ke Mushola Darul Falah yang sedang dibangun ini, tinggal menghubungi panitia. Kalau kita kurang prayugi menawi saking kula terlalu panjang lebar, mbok pilih saking panitia penyelenggara anginipun maringi papan pengelanggahan saha sukatan kirang meranani penggalipun para rawuh sedaya awit keterbatasan kami dalam kepanitiaan wonten sanes nyuwun agung ing si samudra pangasami. Dan akhirnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.